dening kayuwangan Jundring Saoko. Ya kayuwangan Undaran Dirbawana. Nenggih, emang sinten ingkang kinayok gegurunganing para Jawata watak sanga. Tuhu punika tawanane Hyang Pasumati, Hyang Wasu Prabu, Hyang Siwah Bujo, ya Sang Hyang Bathara Guru. Ingkang malih wonten ing dampar kayangan ingkang sinebat bali paparyawana. Kang nalika semana arum-arum mangambar gandaning duka ingkang kula kebati paslaman jroning kayuwangan Jundring Saoko. Rujwane Arasmati sang Ratuning Dewa nampi pasibanira utusan saking negari Gowenda. Kagiat ingkang mapan wonten ing Kori Gapura hormat pemanasan sang Balapata Hyang Cingkara Bala krana pandhita ing yaksa ingkang hanggro-gro karya bekter. Lamun Codinandra gegurunganing sang patih yaksa nenggih Sangkala Sekipu. Netra Andrik Katirah mundhar mandir kaya dene srengenge kembar Jana ngrunih Ladinya kawis tinggal mangar-mangar kanang jodho kuwilat kaya dene waja ingkang muwisa dening sagedhang-gedhang mas. Diwud-diwud dadaning sang yaksa kaya dening Tarulata ingkang duwe haldaka. Yen to ndro kaya singa barong, yen to petak kaya gluduk mangampar. Trisaksono Hyang Bathara Indra ya Saraswati kang nalika sawana gumpuh-gumpuh amanjing sarana digandengan dewa ing memetan wonten ing harga Ducina nenggih Hyang Bathara Brahma. Akarya kaget saya gegilani digulur menawi dinten samangke Dewi Supraba botenipun paringaken kayangan badhe susah sawana bareng. Arung-arung ngendanu pindho mendung kang kataman Braja kaki patih Kala Sekipu utusan saka negara Gowenda. Wong wilahing sekaring bawana lampung Nera bawana sadha sadaning Dewa Bathara Hastuta Hastuti. Titah Jangkara Balenana ucapmu. Mbok menawa kalih piyanten jenengan ulun ora bisa nampa ingkang dadi aturmu Kala Sekipu nggih ulun. Dinten samangke para kula. Dadi minta mantasaning Bathari nenggih Bathari Subrata badhe dipun jatuh krama dening Ratu Gusti Kula Prabu Kala Prajono. Ratu Gustimu bakal njaluk Dewi Supraba badhe dipun dadosaken garwa prameswari badhe dipun jatuh krama. Sekipu kaya apa jagat kuwi wis ndarbeni jundha tali mangsa. Yen to putra karo putri, satriya karo putri, Bambang karo Endang,
Dewa karo Dewi raseksa raseksi putra karo putri Bambang karo Endang kuwi dadi jodoh ya kuwi jodoh tali mangsa boten ngaten nggih kula niku enten Bambang bojone kok Tuti kok boten Endang aja brawanan mangucap kuwi putra niku nggih kula niku namine Aditya Putra Pratama nyatane yo oleh bojo yo dudu putri oleh bojo nggih wis matur tebih niku jarene satriya karo putri wah nggih kula mboten Pak Satriya niku duwe bojo namine nggih Dewi Maryani wonten Bambang den kula niku sing sitok niku bojone jenenge Tuti sing sitoke malih Ida ora kok jenenge Bambang kudu karo Endang ora kan dene manggono kabeh iki mau wis ana pepalilan pepilahe menawi boten dipun paringaken kuwi banjur arep apa pun Bawasisa sampun dipun paringaken dateng kula niku menawi Bathari Supraba boten dipun paringaken dinten samangke kayuwangan badhe kula damel karangabang pathok balung krikil untu banjir gede ketong taksah tersakti amusti sanjoto diyo tinaru tinarita hari terus maring ragel-ragel bumi panus parit jajalan patih kalau segitu wonten kawuh dulu ora kuat pawar wadul prangrung lamun to jodoh tali mangsa ditetepake kowe sing begot gajah gelar singa barong muka weton kuwi ayo balen ucapmu yen to kowe arepe gawe geger ana kayuwangan dudu sapa-sapa tandingmu iki Senopatining Dewa Bathara Indra ingkang bakal nglunasi nyawamu kula rantos wonten panganasan Adi Pramesti Rakan Sudung panudal-udal dinten samangke sampun pikantuk wujudipun jago
kinarya sarana mbengkas akara murka ingkang sinandhang Prabu Kala Pracuna lan Patihipun sedhip panggilaning sekaring bawuh langgeng awigenan astumana sidang Kakang menawi mekaten menapa sampun pantes sampun dipun prajurit kang prananipun tindang sarta-sarta lamun kok lari bajang menika ingkang badhe dados rana pambengkasing retu inggih menika utusaning angkara ingkang badhe bedah kayuwangan Kakang nggih Adi dinten samangke sampun was kuwatir cabang tetupa menika atmajanipun arimbi kelawan patutan kalian pun Bratasena Werkudara satria tegak pangrumas pangruwatan turune Andana Wari darat Satwarga menawi kados mekaten Kakang Panji Kaliko kados napa kula badhe hanodi lari keparengna dipun tonton saking katobian kados napa pidhanipun cabang tutuk kula kaliyan jane trimo menika Yogi tukang mawan abdi, yogi tukang kudu gahari. Ulun sampeyan paduka sing apik ndepani Bantara mutun musuh pati kala sekitu. Sekitu tantro mbok menawa dina iki kelakon dina kumpak busermu yen to ora genok sambung tuwuhmu bakal untapake sukmamu menyang kayuwanganing Bathara. Walah dalah iwo kegeden rumangsa kowe Ulun. Dina samangko wis kelakon Purbawasesa lak regem yen to Bathari Suprabara diwenehake kayangan kelakon langsung sang Bawara banget. Yang kaya mangkono wis seret nyawamu kowe kala segitu. Wah, apa apamu Ulun.
sing hati-hati lawan prayitna. Aja takon dosa tak uwel rambutmu tanggak tali gojimu cekel temu. Orang biasa sembah diri. Semono uga temo. Ora prayitna cekel rambute. Kelakon tak sogok kering. Mati kene aku, Bro. Kandak tali gojimu temu ten. Rasa sampai dari benar. Hati-hati, Bro.
Awal langgeng pujaku sang puja geni liwat akting gagaku kala cakra suwanding ana lagu sira madyaning layu awet gayaning geni om swaha. Ayo Allah suruh berkecil kurang gaman kowe mandeo kurang bolong royo iki banteng kaiwan Bathara Brahmana kilane datane iki dewa Bathara saupan sakurupan. Yaksolaku kamanawai oh dewa kekurangan jago lain hingga neng bocah cilik ape dituduh karo dutong. Ayo yang kowe wis iso tata jalma ngaku jenengmu sapa le? Bocah elek rupamu kaya genduh, rupamu kaya tetek melek. Mbah, aku jenenge kaya tetek melek, Mbah. Hatiku lara, aku enggak suka, aku enggak suka. Alah dalah, satria ki ora kena cilik anteng kaya ngono nggih. Takon karo aku. Iya, aku takon karo kowe iki, takon. Jenengmu sapa? Iya, kowe takon karo aku. Iya, aku takon karo kowe. Jenengmu sapa? Aku takoni jenenge, Mbah. Kok jeneng cabang betuk jeneng cabang betuk kok. Kudu pipis ya, Mbak. Sek timpet le, timpet. Jangan kok piye? Kok nggawa pampers, ya? Pampersnya wis penuh ya, Mbak. Pampersnya wis penuh. Wah, ini bocah cemplung, bro. Jadi ini duitnya saya piro, rame nih kayak ini. Tak ketok ngaruh juragan ke gunung sangri. Aku ngudok nih, sepisan tunggu menawa sesok lek enek pamane nyadran nih ngaruh lagi tampil ini diceluk. Dalak-dalak jakulnya dalam OBBA. Wong aku iki murah tak nyanyi larang kan ki ora ngambil ngono wae. Ngono Sulawesi lho, sampeyan Sulawesi lho, Dek.
Dewa kekurangan jago lakon kanggo gandreng waduk ugas lakon opo kuwi. Aku menang ora kondang kalah isin karo jagomu banyu iki sore. Aku gelem tanding tiyasa. Bocah kuwi gedhekno dhisik tantene ora kepanasan. Siapa udah duka? Itu aku lek bujate padha mundur, aku arepe numpak odong-odong ya Mbah ya. Iya arepe njaluk odong-odong. Aku arepe melu lomba kedah delman kalau gemal menggambal ya Mbah ya. Iya ya. Siapa udah duka apa penjaluk bahkan aku sesuk tukakne anu Mbah. Apa kuwi jajan kuwi sing kuwi lho glebok dicundu iki apa Mbah? Ini jenenge cilok. Nah, cilok. Nek sing ora pedes ya, Mas, sing ora pedes. Ora pedes. Lolo ya, Mbah, lolo. Oh, aku njaluk loro. Ah, lolo. Mbah, aku kangen ibu ya, Mbah. Mbah, ibu endi, Ibu? Mik, Bu. Mang pipis lagi njaluk mik. Ini jane bayi model ini. Ndak pokro kowe. Kok iki jagone dewa lho. Kok ora kuat luwe, kok ora kuat nelak, ora iso memperhawa nafsu. Kok kowe iki bebudenu kaya bebudene yoga iki. Yoga iki piye, Mbak? Yoga iki lek luwe iki menyanyi, lek warep turu. Bayarane kurang 5.000, kuwi mesti demo niki kok nek tulung sasi. Para Teo.
kanggo jadi salton jenang jago kayangan Tirno Samanggo Jabang Temuko yo bayi saka satu harga iki bakal jadi oleh kawah Condro Dimuko sakabeh piranti gaman kadewatan lebok ning jero ning kawah Condro Dimuko didadar dijenang supaya dadi prawira jati dadi kusumaning bangsa bisa jumbo kamulyaning bangsa dewa ayo jenang aja nangis kan
wujuding puksala limpung candra pedang lilikan curiga lan cemaring Liwu kaya golek kencana babaring satriya sejati nenggih jabang betuk sampat denya angrasuk busana katilatan gelung langkara jamang supir tiga pinaringan wujuding kotang sangsangan kotang tonto kusuma cape basunanda nganggo tumpah padha kacarama panungsanging Nagaraja sampurna dina angrasuk ing busana sigra tuma ing akasa tungkul ing pratiwi jejak bantara kaping 3 melesat kaya kilat jumedhar kaya halilintar sumusupe ibu imantoko
Meripatmu melorok badukmu katon metrok nanging kowe ra ndelok kabaran Kinjuwoyo Gaku cabang Petufuk. Ayo kalau setipu yang luar pengrang sangkayangan yang aku isih cilik iki sing bakal nglunasi nyawamu aku dina iki wis kelakon diwasa ladalah ya Leo kaya lekan kencana kowe bocah bagus nyatane kowe ora jireh getih ora wedi mati mongko aku utusane ngadil Prabu Kala Prajana sing bakal nglunasi nyawamu apa atamu lakon candhak dene jatan yang tetuko tak tancap pundak muram desat salah ulah sembah iteri-teran lekan golek momongan kebot tunggal nang sabatangan lapor